Amerika Serikat Sugeng Mirsani Sugeng bergabung. Pisan kas mas, gen pemanasan. Nerong dibalang ndas kok urung mandek. Rumangsaku kok apa ora bosen to ngono ku terus kowe? Bosen piye to? Ning kono ora ning kene kok padha wae, Senen ono kuwi. Rumangsamu ben lucu ngono ku ya. Rumangsamu sowan ning gone Malang iki. Ning omahe Pak Lurah Sri Tanjung. Lah. Si Muryanto. Kok nyepelekne kaya iso-iso ngendang dhewe. Ki nderekne sapa to iki? Melu sapa rumangsane? Melu sapa? Iki kok melu Ngesti Budaya. Ora dijo laras paham ora kowe iki? Kaya pinter-pinter ngendang dhewe nyun sewu lho Mas Kang. Oh iya, ha. Ben ora dibaleni maneh. Iya. Rumangsane gen ketok menjila ngono apa piye? Ha, apa ben piantun kene ngerti kalau pengendange hebat ngono ya. Kowe kaya ngono sik tetep kalah karo Wanto kowe. Nan kowe, nek pancen kowe pintere terekne omonganku. Pak Bambang tuku gedang. Sithik ya mesti Pak Bambang tuku gedang tak tugel-tugel ceblok-ceblok. Soe. Jam 4 pluget-pluget. Pisan kas le, nek pancen kowe iso bojone dalang peken apa. Rumangsane bojone wong kok ditawake. Iki jelas ra iso Mas nek iki Mas.
Piye? Wis tenang e. Pak sapa Mas biasane? Pak Bambang potong rambut. Pak Bambang potong rambut. Rambut. Kuwi rambut ning gone beda goblok. Terus nih. Kuwi jengdalu Mas Kangko. Nggih, wilujeng dalu Mas TB. Alhamdulillah Nggih. saged tinimbalan kalih Mbah Lurah Sri Muryanto. Heeh. Kepala desa ana ing Sukawilangun. Pun ngertos kula. Kecamatane Kalipare. Alah mun ngertos ora usah dikandani Mbah Lurah Mbah Sri Muryanto kalih kula niku mun tepang sae. Tepang kok ngendi omahmu Tuban lho. Aja gawe-gawe iki ditunggone warga masyarakate lho. Kula niku nek wayangan teng Sumber Pocong mesti mampire teng mriki. Kowe karo Pak Lurah Nggih, plek soulmate kanca Facebook. Facebook iki apa? Facebook niku lho. Wah, ala Facebook to. Facebook. Heeh, kenalmu. Lho, kula niku nek Mbah enten wayang Mbah Sri Muryanto niku mirsani kenalan teng mriku dadi kanca akrab. Weh, ngono. Kula nek kalih Mbah Sri Muryanto nek teng mriki niku ora ben bengi ning ngene soko ora tau mulih Mas tenan. Oh, Sumpah, ngerti. lho. Saestu lho. Ngerono ngopo? Lho, teng mriku niku dolanan lato-lato. Ora ndene ngono, tekan kono barang iki lho. Mas menehi penyuluhan Oh. bahwa di Kabupaten Malang itu harus bersih dari yang namanya komplek prostitusi dan juga lokalisasi. Saiki wis resik. Resik mergo saiki zamane online, Mas. Jadi mereka mun sepi. Lah iya. Alhamdulillah wah kula nek tinimbalan teng mriki gumun setahun jembleng serendeng, Mas. Sing mok gumune perkara apa? Daleme Mbah Lurah niki Heeh. dalang disulap dadi gedung. Ya. Niku mergo saking sugihe. Heeh, iya. Wayangan disalap tenggene alun-alun utawa lapangan. Wah, Heeh. kula niki nek teng main teng lapangan niki nggih seneng nggih sedih. Lah nyapa? Senenge kan mergo saged silaturahmi kalih piyantun mriki Kalipare. Heeh, sedhiye. Sedih bingung golek nggon nguyuh, Mas. Mbok ditemplekne tembok kono tutuk-tutukke ngono. Nek ana uler piye Prabu kok mangsane kok. Lah iya, heeh. Niki alhamdulillah saged sowan tenggene Desa Sukawilangun Mas nggih. Heeh, iya. Niki nek ana pantun jenengan gaekne pantun apa Mas? Nek kagem warga Sukawilangun. Pantun. Nggih. Heeh. Cara Sukawilangun. Nggih. Heeh. Cara pantun jenengan damelke pantun apa? Jenengan dereng ndongakne kagem warga mriki lho. Lho aku lek wis ndongakne nggo temanten to, nggo Pak Lurah to. Heeh. Ning masyarakat jadi ndongakne. Nggih no. Oh iya, Ben oke. komplek to. Boleh. Napa pantune jenengan? Pantune ana dukun Terus asale Surakarta. maksude Masyarakat ana ing Sukawilangun muga-muga panjang yuswa. Lho. Ya secara iki apa jenenge kuwi spontanitas. ngaten niku ndongakne apik apa elek? Ya apik no. Panjang yuswa ki tegese dawa umure ngono lho. Ana dukun Hah? Asale Surakarta. artine Masyarakat ana ing Sukawilangun muga-muga paringi panjang yuswa. Lho, ora ya apik. apik niku kagem jenengan ning kanggone masyarakat niki kleru. Kok iso kleru? Donga niku ora usah gawe pantun. Lah terus? Malaikat bingung. Sik to. Wes saiki nek jenengan donga ndamel pantun, jenengan nek pas salat ngaten iki mosok budal sekolah mangan es krim bismillahirrahmanirrahim. Main jadu ning pinggir alas kul audu biro binas. Ngoten niku cuma bener napa salah? Salah nek ngono kuwi. Dongakne iki rasa nggih pantun cukup Cukup piye? dengan kata-kata muga-muga warga Sukawilangun tansah diparingi seger kewarasan, rezekine saya akeh, sehat wal afiat, tekan kaken-kaken lan linen-linen. Heeh, iya, ngono. Ngaten ora usah nggih pantun. Ya wong Jawa ki lek nganggo parikan barang to. Lah parikan jenenge iman surat mosok nggih parikan. Piye lek Imam salat? Lah mau. Budal sekolah mangan es krim bismillahirrahmanirrahim. Elek ya Mas. Elek ya. Sowan teng daleme Pak Sri Muryanto dalam rangka apa Mas? Miwaha putra Marga Siwi. Ngrabekke putrane tunggal, putri tunggal saka penjelane Mbah Lurah Sukawilangun, Mbak Nadia sing jawab lawan Mas Taufik. Wah niki dokter nggih. Ha, Dokter Dokter. pikantuk polisi. polisi. Bribtu Muhammad Taufik Rudianto. Ha. Wah, wis cilaka ki Mas Taufik iki. Ngapa? Lho. Itu polisi to. Nikah kali dokter mangsane penak napa?
Lho ya penak no lek lara ditambani dhewe. Niku lak perkara lara. Heeh, terus? Jenengan nek priksa teng dene dokter, Heeh. pesene pripun? Jangan lupa ya, 3 kali sehari, pagi, siang, malam. Heeh. Karo pasiennya gapyake kayak ngono. Jangan lupa ya, 3 kali sehari, pagi, siang, malam. Jajal nek karo bojone. Mas, jangan lupa ya 3 kali sehari, pagi, siang, malam. Iku ora jamune tempe bosok karo botok tekek apa ngantasi. Iki cilaka Mas Taufik iki tenan iki wis. Tenan boyok iki masih kumat iki. Asli niki. Ah, sing penting nderek awake dhewe mboten usah nuturi manten. Ora usah, Mas. Mantene niku pun Sarjana. sarjana pun pinter-pinter. Heeh. Awake dhewe sharing mawon. Oh iya, Kula usul. Nah, Usul ditampa monggo ora ya ora masalah. tukar pengalaman. Betul. Wong nyuwun sewu Mas manten elek-elek ngaten kula omah kali bojo kula niku nggih pun enten 50 taun, mbok menawa Sik, cangkem lek ngomong umurmu iki lho pira? 35. Lah ya ketekan 50 iki lho. Ngurusno nggone pakku, Pak. Jadi gendakane pakku tak rabine. Barangnya sik apik lho, Pak. Iya. Eman-eman lho sampe dikenek wong liya. Dados namung iso ndongakne, Heeh. muga-muga atut runtut tansah reruntungan, Heeh. dadi jodoh sak lawase, Heeh. enggal-enggal diparingi putra-putri golek Kencana. kencana ingkang saged tata jalma nggih putra-putri ingkang soleh lan solehah. Betul. Diwenehi anak siji ya alhamdulillah, Ah. anak loro ya alhamdulillah, diwenehi anak 10 ya alhamdulillah. Anak kuwi padha karo rejeki. Ya, dawe para pinisepuh banyak anak banyak jahitan. Banyak anak banyak rezeki. Lah nggih jahitane nggih akeh. Yo akeh nek rasa diomongke. Alhamdulillah. Heeh. Dongakne napa mon jenengan Mang? Wis komplit sore Mas tak dongakne kanthi runtut. Sing wigatine siji Mas. Apa? Niki Pak Lurah, Mbah Lurah, Pak Sri Muryanto niki kan sampun jangkep anggenipun dadi tiyang sepuh. Jangkepe merga Tugase wong tuwa niku wonten 3. apa Mas? Ingkang nomor pisan niku nggih niku maringi asma, nomor loro maringi ilmu sing bermanfaat, nomor 3 nikahne putra-putrine lamun wis ngancik dewasa. Ya. Niki pun luar, tanggung jawab luar pun saged nikahne malah direjan-rejan digedhekne anggone resepsi manten. Ya. Niki nek mboten pratandane Pak Sri Muryanto niku piyantun ingkang ikhlas. Angel lho Mas ikhlas niku. Ikhlas ki angel. Lho, Angele sepiro? gampang diucapne ning angel dilakoni. Contone. Lho, ikhlase jenengan kalih ikhlase Pak Sri Muryanto niku benten. Ikhlasan Pak Sri Muryanto. Kok iso? Jenengan iki keteke dalang tapi rodok gak duwe rasa ikhlas. Sik, omong amur apa enak. Napa kula niki salah? Ya jajal buktekno omongmu. Mboten percaya. Hah? Jenengan agamane napa? Islam Islam mangger dina Jumat nglakoni Jumatan. Jumatan. Jenengan dina Jumat budal Jumatan. Dilalah jarak 10 langkah sampean budal saka omah, sapine sampean ucul mangani tandurane tangga. Apa yang Anda lakukan? Mangkat Jumatan. Arep mangkat Jumatan jarak 10 langkah sapine jenengan ucul ngrusaki tandurane tangga. Jenengan arep nglakoni apa? Balik sapine digoleki dilebokne kandang sik. Ah, sampean telat Jumatane ora entuk pahala, dosa sampean. Bablas Jumatan. Lho sapine sampean ngrusak tandurane wong, Jumatane sampean ora sah. Lah terus piye? Lah niku jenenge ora ikhlas. Nek ikhlasmu piye? Nek cara kowe? Nek kula sakit. Tak balekne saiki. Nggih. Kowe arep mangkat Jumatan. Nggih. Nembe rong langkah sapimu mangani tandurane tangga. Sing mek tindakne apa? Kula tetep budal Jumatan wong Islam kok. Lah sapimu mangani tangga? Sing duwe sapi sapa? Aku ora duwe sapi, kok sapine sapa? Walah tak kira sapimu. Lho ora duwe aku sapi. Lah ten niku jenengan mboten ikhlas. Iya. Benten ikhlase kali Pak Sri Muryanto. Ikhlase Pak Simonianto piye? Ngetokno duit ora mung sithik tapi gawe nyenengke wong akeh, ndongakno kanggo putra-putrine insyaallah iso manggih rayu anggone nglampahi nikah pikantuk barokah dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Wow. Niku Mas. Kuwi berarti ikhlas sing tanpa dilambari pamrih. Lah leres. Iya. La in sakartum la azdanakum wa la in kafartum inna adzabila sadid. Artine
Sapa sing gelem syukur bakal ditambah nikmate, dene sing kufur kuwi bakal nampa adab sing luwih pedih. Oh, Ngaten, ngono. Mas. Dadi wong iki kudu syukur, Nggih, kudu Mas. ikhlas, Ikhlas. tanpa pamrih. Betul. Nek wong ikhlas tanpa pamrih, kuwi ganjarane apa, Be? Mlebu swarga lho. Oh, nek menehi wong seneng, atine seneng, ikhlas tanpa pamrih. Mlebu swarga. Oh. Ngaten. Lah jenengan teng mriki nggih senenge wong akeh mboten? Ya gawe senenge wong akeh, berarti aku swarga Lho kok sik gawe senenge wong akeh kudu ikhlas tanpa pamrih. Dan nek sampean gawe senenge wong akeh, sampean bar mayang bengi kok ora bayaran, ikhlas apa ora? Ikhlas swarga, ora ikhlas ku neraka sing ngisor dhewe. Lah terus sing bayari ya kok ngesti Ah, sampean ora ikhlas neraka sampean. Lah sindir-sindir sing bayari sapa? Ah, iku jenenge sampean gak ikhlas. Loh, saiki tak walik, Be. Omahmu ndi? Tuban. Tekan kene ngopo? Lho, ngibur wong piantun mriki to, Pak? Ngibur wong akeh. Nggih. Pomo sesuk ora bayaran ikhlas ora? Ikhlas lillahi taala swarga apa? Lah terus kowe urusanmu? Lho, nyapa urusan? Lah wekasane ora dibayar kowe ya ikhlas. Lho, ikhlas to, Pak? Sebabe Lah wis lunas lho. lunase dokokno Lah ngarep. sampean ora takon. Pak polisi. Baru mangsane. Jak geger ya ini. Kula niki kalih kanca kula Pak Demun, monggo mriki, Pak. Lho, sampean ora kanca kula to? Oh, peladen, Pak. Laden kok. Alhamdulillah, Heeh. sing penting siji, Pak. Apa? Mantene aja nganti pegatan. Betul. Jangan lupa bahwa keberhasilan seorang suami di situ ada seorang istri yang selalu memberikan dorongan dan motivasi. Oh ngono. Mulane nek kalih wong wedok niku aja cetil-cetil. Ya. Jenengan saged sukses mergo ana dorongane seorang istri. Doa seorang istri. Betul. Heeh. Barokah sampean iso dadi sukses. Ah ya. Aja medhit karo wong wedok. Jenengan nek entuk blonjo ngaten iki. Ah? Niku upama jenengan entuk 10 yuta. Bengi niki umpama entuk 10 yuta. Ya. Niku jenengan tekan omah kekne bojone sampean pira? Langsung tak kene kabeh no. Lah sampean wong lanang cap apa to, Pak? Pak. Loh, jenenge tanggung jawab. Ngepet anake wong ya to, dimulyakne. Kene nyambut gawe nggo sapa? Nggo bojo. Ya aku entuk duit 10 juta tak kene kabeh. Loh. Cek to. Sampeane karo bojo niku nduk sadurunge duwe hubungan apa? Lah wong liya to. Ya wong liya. Wong liya lah ngapa sampean kok ngopeni sampean duit sampean kekno kabeh. Lah kuwi gen mujudake rasa tresnane wong lanang ning wong wedok. Dadi nek entuk duit sampean kekne wong wedok kabeh. Heeh. Niku kleru. Lho, kok iso kleru? Yo nek daringane wong wedok niku apik, dan nek elek. Oh. Nyuwun sewu. Ah. Nek umpama daringane apik iso nyimpen duit, regane kayane selanang iso barokah dadi manfaat. Ah. Nek daringane elek, apa jenengan orang menyengsarakan bojone sampean, menyesatkan. Nyuwun sewu bojone sampean sing ndi? Iki. Niki. Heeh. Lah iki jelas rusak bojone sampean iki. Raimu no. Lho, mergo sampean nyuwun sewu daringane gak kuat. Heeh. Lah nyuwun sewu lho. Wong wedok niku nek dikei duit akeh, mesti tumindake sing ora-ora. Kok iso? Mesti paling gak grudak-gruduk karo koncone sobo mall, sobo ning gone salon, iki rambut dikrimbut. Krimbat. Krimbat. Krimbat niku perawatan apa? Rambut. Lah ya mestine krimbut. Nek krimbat niku perawatan bathuk. Oh iya. Ya krimbut. Ngaten iki hasil ngaten iki lho sing liyan-liyane niki mesti wah iki sing apik-apik mergo dijogo kali bojone. Sawangen tepak sakmene sing kaya sembodro Dursasana namun iki tok lho. Mas. Lho sampean nyuwun sewu. Bojone sampean jenengan paringi dhuwit akeh. Sing dituku napa? Sembarang kalir to. Heeh. Online tuku Ya. kabeh. Jajanan apa ditumbas nggih Iya, napa iya mboten? bener. Bedino ki enek kurir teko. Awake mbiyen cilik mergo mangan Iya. terus mantus dadi lemu. Ngerti apa mboten? Bener. Nah, niki sampean menyesatkan bojone sampean. Lah sing bener. Nyonto kula. Sing bener piye? Lho, nek kula entuk kaya sak yuta mamane nggih. Pamane ngono, heeh. Dalu niki entuk kaya sak yuta. Tekan ngomah bojo kula tak kei 10.000. 10.000 ki lho entuk apa? Lho, bojo kula tak kei 10.000 sik iso nyelengi 5.000 lho, Pak. Bos. Irit, Irit nek kliwat men 5.000 ki lho entuk apa sedina ki lho. irit Pak. Dik kali suprai kalah irit kali bojo kula. Lah terus 5.000 buktine ya iso maem. Ping 3. ki mangan apa bae? Isuk sarapan Apa? tuku energen sereal. Piro kuwi? Sarapan minuman bergizi. Piro kuwi? Regane 1.500. Awan. Awan tuku
Oki jelly drink penunda rasa lapar. Regane 2.000. Wis 3.500. Karek 1.500 bengi. Cukup Roma. Mengobati penyakit mah 3 tahun Pak bojo kula nglakoni ngaten niku. Terus Wingi opname. wong bocah kok. Lho sing penting kan nderek ndedonga. Heeh. Nyuwun sewu jenengan sowan mriki nembe ping pinten? Bisa niki. Lewat alas mboten? Iya liwat. Alas sing weteng niku lho Pak. Iya ya. Lah kok kula teng mriku wau liwat ana kethek ucul Pak. Apa iya ta? Kalih anake. Heeh. Anake itu nyabrang dalan, lah kok ditabrak kali truk. Ties, anak kethek mati. Pak iki kira-kira nesu mboten? Ya nesu anake mati kok. Sabar, sabar. Inawa ma'asobirin. Inawa ma'asobirin. Wong sabar kasih Gusti Allah rasa nesu ngono kuwi. Sapa ta sing nesu? Kula niku tanglet. Heeh. Lewat alas mriku wau. Liwat, heeh. Ana anak kethek ucul. Heeh. Ditwabrak karo truk. Ties, anak kethek mati. Heeh. Lah kira-kira Pak nesu. Iki jane supir truk iki matane picek kuwi to. Enek kethek liwat kok ditabrak. Sabar, sabar. Inawa ma'asobirin. Heeh. Wong sabar iki kekasih Pak Sobirin. Kasih Gusti Allah, sabar aja nesu. Lah kok ora enak nesu lho. Lho, Anak kethek niku nyabrang dalan ditabrak truk mati. ya bapake genah nesu no. Lah bapake nesu ora? Hah? Bapake nesu ora? Nesu. Lho, sabar, jenengan sabar rasa nesu. Aku bapake ketek. Lho, sapa sing ngarani? Sampeyan sing ngakoni dhewe kok. Anggrek. Masa. Mas, nyuwun sewu. Dalu niki spesial. Spesiale apa? Selain ngrawuhne panjenengan Heeh. saking Solo didukung kalih rawitan Dwija Budaya. Nggih. Sinden-sinden. Nah. Kesti budaya kalih Dwija Laras dicampur Mas. Ah, iya, Dwija iya. Budaya niki ugi ngrawuhke Mbak Niken Salindri. Weh, aku ora malah ora ngerti. Kejutan saking Bapak Sri Muryanto dalu niki dimeriahkan oleh Mbak Niken Salindri. Bisa dibuktikan? Bisa dibuktikan. Oh. Nyuwun sewu kanca-kanca. Heeh. Biasanipun Mbak Niken kan menggawe damel lagu. Lagu ya. Berhubung niki wayangan jogete saya Pak. Apa ya? Nyuwun iringan anu Mas. Walang kekek mawon. Oh, ndong tak ndong. Tak deleng-deleng. Oh iya, walang kekek. Mosok niki salindri karo walang kekek? Nggih Mas saestu niki. Weh. Nyuwun sewu Mbak Niken pengawal hansip diberikan jalan monggo Mbak Nah, Niken. Ya coba. Ndong tak ndong ya. Nyuwun sewu Bu, nyuwun sewu paringi jalan nggih. Wah. Alhamdulillah. Luar biasa Weh. pokoknya begini iki. Malah ora ngerti aku lek Pak Kades ngrawoni Niken Salindri. Wah. Jalan. Jalan paling liwat. Ah. Endi lho? Niken Salindri ki endi? Mbokei walang kekek kaya bintang tamu ae. Nyuwun sewu. Ngopo? Apa salah to kowe? Niki wau ngendikane Pak Sri Muryanto niki wonten Mbak Niken Salindri. Heeh. Niki ternyata Mbak Niken Salender. Boten sewu. Mas niki Mbak nyuwun sewu Mas. Halo Mbak. Mas matamu. Kok kene wis dandan wedok ayu niki kok celuk Mas. Nggih Mbak, pangapunten. Bocah nesunah niki dawe Pak Sri Muryanto niki sing rawuh Mbak Niken. Terus, Lah kok sing rawuh jenengan niki pripun? kuwi apa ora ngerti to? Anane bengi iki aku teko ning nggone desa Suka. Suka apa? Suka Sumber Pucuk lho. Suka Aku mari kok Suka Wilangun. Suka Wilangun kene iki nyapa? Aku mergo budaya niki nyuwun sewu Mak Cangi. Heeh, ngapa budaya? Aku termasuk pesinden budaya. Janjian nek rame-rame. Angger iki nek hiburan apa, mesti tak parani tak sindeni. Tung Pak Camat duwe gawe rame-rame, Tak parani tak sindeni. tung Lor Pak Dayan duwe rame-rame. Tak parani tak sindeni, Mas. Wih. Kene yo sinden wingi daerah Donomulyo enek rame-rame tak parani tak sindeni. Aku diantem wong sak kampung. Lah nyapa? Sebabe. Lah wong kepaten ya anu Mak Cangi. Kleru. Mbok kowe melu mati pisan. Kowe gawe pengalaman lho, ora bendino. Aja ora kena nggih pepet-pepetan kok malah enek dipateni.
Niki ora iso mati, Pak. Ora iso mati. Nggih. Sebabe Lah, kenapa to, Mas? Yo anu KTP-ne seumur hidup, Mas. Oh, iya awet seumur itu. Wong sing ra konsisten iki kowe. Nyuwun sewu sampean iki kok iso sing terawuh iki Mbak Niken kok iso sampean iki duwe jeneng apa ora? Aku to. Duwe asma apa? Lah nek piantun kene iki daerah Malang, Kalipare, Kali Dawir, Kali dawire tulung agung. Wis pokoke nek kaline lho pokoke tak suwebone Kali kabeh. dawir agung. Piantun kene ada pepatah mengatakan tak kenal, Maka tak kampleng, tak sayang. tak sayang. Ditepangke asmane sapa, mijil saka ndi? Jenengku iki ora mung siji, Mas. Soale aku ning omah iki sosok nyambut gawe nyuwun sewu niki, Mas. ah piye. Sosok aku kan ning omah iki ya sok nyinden, Heeh. sosok penyanyi campur sari. Wow, sampean yo pesindian to? Lho piye ta? Yo penyanyi campur sari. Campur sari. Wah, cocok ya campur telek bareng ya. Ngene lho. Penyanyi campur telek ya Aduh. nyapa, Mas? Ya ampun nyamuk, Pak. Piro? Lapangan dia akeh nyamuk. Ya pancen ya wajar main ning lapangan, Mas. Iya. Paling gak awake dhewe iki anu tetepangan. Nyapa, Mas? Ya ampun, laler, Pak. Kalau Anu Mbak Lurah benjing-benjing nek saderengipun pentas jenengan fogging riyen. Kersane mangke kesehatan terjamin dadi Betul. heeh, Mas. Kula pinangka apa, Mas? Tekek, Mas. Tekek gundulmu kuwi. Mosok sinden kok kerambatan tekek. Jane aku ki apa sinden kok kebun binatang. Sing cilik. Lah mosok mau nyamuk sing wajarnya kok tekek nemplek ning pipi. Ora salah sing ditepangne sapa kono. Nek aku penyanyi biasanya campur sari. Heeh. Biasanya jenengku Litiana. Apa itu Litiana Lamborghini Cappuccina. Jeneng kowe. Tangkemmu Loh, model-model saiki lho. ya tapi koyo jenenge mobil kok jenenge kopi. Loh, lah iya. Litiana. Ballerina Cappuccina Lamborghini. Oh, iku nek jeneng penyanyi. Penyanyi dangdut. Iya. Nek upama melu wayang niki Ya, sinden. wayang biasanya kan aku nek celukane Liti. Heeh. Tapi nek nggih gelungan iki dipanggil Nyi Liti. Nyapa? Suwe-suwe lambemu tak setrum. Kok mbok setrum piye to? Piantun kene iki piantun religi kok malah ngomong saru. Jenengku ki celukane Liti. Liti kok iso dadi nyiliti ku piye? Gandeng anakku ibu-ibu sinden. Contone lho, Mbak Dwi ki nek wis kagem sinden iki Nyi Dwi. Oh, Mbak Putri, Nyi Putri, Mbak Kori, Nyi Kori, Mbak Punjung. Nyi Punjung, Dadi nek sinden kuwi mesti ngarepe gawe Nyi nek dalang. Ki, Contone kaya Ki Dwijo Kangko, Ki Purbo Asmoro, Asmoro, Kiamat, Kiamat Sadikin. Dalang Solo Kiamat Sadikin. Kiamat sapa? Amat Sadikin. Lah ya Ki ngarep Ki. Oh, dadi nek dalang kuwi gawe ki nek sinden. Nyi Dadi nek jenengmu Liti, dadi Nyi Liti. sing nyiliti sapa? Ya Pak anu Sri Muryanto. Tawapuk pisan. Lah kudune nyuwun sewu Mas. ah piye. Kudune Pak Sri Muryanto ini kan nimbali panjenengan. Ya bener. Bintang tamu tertera Ya. Andi TBCS. Kudune CS ki kan Cak Slendro. Ya. Nyapa? Ojo salah panemu. Kok salah panemu piye? CS kuwi ora kok Cak Slindro, Lah apa? tapi Cak Sandirono Junior. Ngono lho. Kok Cak Sandirono lho. Wong iki wis almarhum lho. Almarhum. Almarhum. Nyuwun sewu pesindian apa penyanyi jaringan iki? Ya iki ya sosok nyinden, sosok nyanyi Mas. Bisa dibuktikan. Lho pripun to jenengan? Nah, nembang apa coba? Lah jenengan ngersake napa? Lah napa-napa saged-saged panjenengan. Rawon, Loh, soto, sinden nyinden ora mangan. Beh. nyapa Mas? Melu aku ning guru delok ya. Arep nyapa Mas? Tabrakne truk iki lho. Mas Kangkol kuwi ndawuhi awakmu kongkon nyanyi nembang. Lah nyanyi Kaya ya sinden biasa. kondang iku tau ngetutne sapa wae. Lho ayo aja ngenyek to Mas. Lah aku ki sapa ae dalang-dalang kondang tak tutne kabeh to. Contone Almarhum Kinarto Sabdo, Almarhum. Jogja almarhum Ki Seno Nugroho, almarhum, Ki Entus Susmono, almarhum, Ki Haribawono. almarhum. Kabeh tak tutne Mas. Setose mbok tetne kok wis almarhum kabeh. Lah pancen aku sinden Pak Geblok kok Mas. Dadi dalang sapa sing tak elok iki mesti ninggal.
Sing bar mbok eleki mesti ninggal sah kuwi. sah. Siap-siap ya. Wong cangkeme ora mati. Nah iki terus dalam sapa kenembang Mas. Nembang ya. Maksudnya ki ninggal ki pari pentas kini ninggal mulih. Oh, Ora mungkin nginep ning kene terus. Oh, iya. masih mulai. Mulai. Anu ilmu Alah. Ya apa? Aduh, Pocong, sayang. pocong ketoprak. Iya iya pocong. Ngono Iso ora ketoprak iso. Lah niku panganan kula dereng lahir pun nembang niku lho. Weh. Iki dilenggahi para senior-senior anu lho, ngesti budaya lho. Lah ngesti. Iki ngesti budaya ngerti sing mimpin sapa? Sapa sing mimpin? Ngerti apa ora? Sapa? Ya Panto Grup. Lak wanto lak lurah yoga sing duwe sing kagungan Sing duwe ya ramanipun Mas Kangko. Mbah Syukur to. Sukron. Sukron syukur. Syukur nyukur Ayo, awakmu. Syukuran Suwanda maksudnya. Syukuran Suwanda. Mbah Syukron Suwanda. Ojo ngisi-ngisi lho ya. Ora Mas. Tapi ditengane Mas. Lah sak arep pelok video aku iso kabeh. Ngilmu. Dar. Cangkeme cocok nih Dar. Sing biasane Mas. Sak bro. Ngilmu iku aduh sayang moi lawang kowe sing marai sakit Bu Ya iso to Mas. salah bocah kok ayu deh Ini sinden klasik. wah tepang kali Mas Dar Lah iki Dar Gombes to. Dar gombes. Dar sapa? Dar ini Daryanto. Dar. Lah iya Daryanto Gombes ngono lho. tepang ora Yo kenal to. kita Mas. ikat mau kok lirak-lirik ngopo Lho ki dhisik gelibet ae karo aku to. Bu. apa iya Lho piye to? Lah Dar iki aku iki karo Dar iki gandeng 5 tahun Mas. lho Duwe anak siji ra nek ndase. Anake cilik nyenil lho Mas. nek Mas Dodok Mas- dosen Lah kuwi aku bendino dijak ini hotel ya Mas. Tahu to? Lho njeh to Mas. Ya aku malah ora ngerti ya. Teng Solo niku Ah. alah niku ngelibet seminggu kula dinepne tenggone anu Novotel mriko. Heeh. Seminggu ra diapa-apano. Novotel larang loh Mas. Sedinone paling gak iku 1.200 kamare. Lah iya, Seminggu Mas. diapane ning kono? Ora diapa-apane belas Mas. Lah terus Akhirnya aku tombok bayari hotel to Mas. ya kelakuan lu kaya Banyak kurang ajar. nyuwun sing apik karo Pak Dodo. Ning gone anu barang ngono yo kuwi lho Mas aku. Ya, Dinepne ning hotel lho. Lah kok sing jarine karo dari iki sing kuwi nesu-nesu ngopo? Ini kan usaha Mas. Usaha. Kayak apa buka potong rambut apa? Potong rambut ngisor waru. Terus lah kok nesu karo dari ngopo? Lah anu karo dibusek lho Mas. Apa lagi sing dibusek? Warune dibusek. Terus? Akhirnya kada potong rambut ngisor. Dadi entek tak cukur. Kono tembak sing apik. Nano. Ya. Ngilmu. Sampeyan ya? Ya. Ngilmu Nyapa kok marahi barang. Koyok sinden ora profesional nek mbok bolak-balik mbok arahi. nggone selarasmu kleru. Lah iki kabeh iki siswaku kabeh. Loh, Mbak Dwi. Mbak Dwi, Harapan sinden idol. alah lagi sinden idol. Loh, iki sesuatu. Aku bisa KDI, Mas. KDI apa, Mas? Ketua Dadu Indonesia. Tak kira kontes dangdut Indonesia. Boten. Yo anu anggotane yo coro barang. Wah, iki kabeh muridmu. Kabeh iki muridku, Mas, Mas. ngono sampean pinter. Sing ngomong sapa tak tabokane? Lah muridmu kabeh. Aku goblok to, Mas. Lah nyapa? Lah disedot kono akhirnya jero kopong, Mas. Oh. Ora ana isine. Ora enek isine belas. Ya ora apa-apa sing sabar. Wong utekku saiki tak ganti kok, Mas. Iki lho. Iki lho. Apa to kowe? Ya nyapa? Lembek rogoh wong buri. Kowe rogo wis aku ngongkon maju diajak. Iki lho. Ngene iki sing ngrungokno kaya radio kaya pah kesindene wayu. Oh ayu-ayu cindian iki lungguh karo kancane lungguh ngisor ngadeg kaya ngono. Ya ora iso to, Mas. Lah nyapa? Lah aku wis timbang kon lungguh nek awani mulih nah. Lah ngapa? Lah aku nate pengalaman nih. Piye pengalaman piye? Kali dalange kengken lungguh campur sinden. Heeh. Akhirnya kula praktekne lungguh mak tek mak repet. Nyapa? Kancan nek swara tus. Apa ki sing bledos? Sesuknya nek nyinden mbok sadurunge nyinden digecek wae. Lho, ben ra marai. Pak Nyange, apa? Lah kok digecek. Lah iki senengane arek-arek
Arek. Arek-arek sapa arek bodek. Ngono kok lenggah karo kono. Yo ora iso aku yo gelem yo ngadeg kene ae. Lah nyapa kok ora gelem lungguh? Heh? Ora gelem lungguh ngopo? Lah iki lho dina kelungguhan iki lho. Mas. Nembang. Nembang. Sing apik. Tak pira master? Jar. Ngilmu. Pas. Sampe tadi. Pas, pas. Master. Ngilmu sing enak Mas. Nek tintingan. Ngono enak tak paringi. Bapakne, Tak bapak. lewek. Lho. Piye to kira-kira? Piye to? Lah kene iki penak no. Wong kene iki tanpa iku lho Mas. Tanpa apa? Tanpa efek samping. Yo ora enek apa ku efeke apa-apa lho Mas. Wanita istimewa. Istimewa. Padha karo sego goreng biasa, iki sego goreng biasa, iki sego goreng Istimewa no. Sinden biasa, Sinden istimewa. Bedane apa to, Mas? Lho nek biasa kuwi anu ora enek ndoke Mas. Nek sego goreng biasa, Ora enek ndoke. Nek sego goreng istimewa tengah mesti enek ndoke. nek sinden istimewa, Ya tengah ya enek ndoke to Mas. jare wis meledos-ledos mau. Tukul nek tukul. Wong kuwi anu sosok terubus dhewe. Opo kowe pancen. Sing apik no. Ngilmu iku kelakone kanthi laku titik balik kamar masuk. Lambemu tak cor lho sesuk. Lah nyapa kok nesu? Pocong iki lagu apik-apik kok mbak ora tarik kok ngono. Lah iya pocong ta Kowe Mas. ngerti pocong apa ora? Pocong. Pocong teko pitik walik. Ya contohnya. Ngilmu iku aduh sayang moi lawong kowe sing marani ya ngono Lah iya. kempul ngon kempul Mangun. Mosok mangun bareng. ora celuk adik to sing apik Ngilmu iku kelakone kanthi laku pitik balik damar. tangkeme rusak ngono iku warane bola-bali kok ngono kok ora bosen kowe Ngene iki ora seneng ku ngene iki lho. Ngopo? Kok ndase iso diklonthok iki lho. Lah ya sinden kok diklonthok kaya rambutan. Lah klonthok wae lagu apik-apik dirusak-rusak. Nek ra iso kreasi klasik mbok saya musik kae yo ono. Lah kowe kok iso nglothok ki ora ngerti sejarah to. Apa? Iki nyuwun sewu Mak Jan. Apa sejarah, Pak? Riyen niku kan anu wonten sejarah gelungan. Gelungan. Nggih. Niki riyen kan warisan saking bapak. Ya, warisan bapakmu Sandirono. Mbah Sandirono riyen nggih macak wedok. Heeh, ya. Akhire bapak ninggal. Gelungan niku direbutne kula kalih TB niki. Ah iya iya. Geger kula, Pak. Tuban geger. Kula kali niki Kakang Ngadi rebutan. Wah, gelungan. Weh. Nganti dipisah Ronggolawi. Blah, dipisah Ronggolawi teko Indra Katong sampai Brawijaya teko misah wae dhewe kae. Iya, terakhir kayak ipin-ipin sing misah yo. Lambe dirungokno. Kowe apa ora ngerti to? Ya apa? Katiasane. Alah gelungan kayak ngono kok ana Lho katiasane. kuwi gelungan bukan sembarang gelungan. Ya apa? Sapa wong sing nganggo gelungan kuwi mesti joget, Mas. Sing nyekel gelungan kuwi Mesti joget. alah ra Lah percaya. kowe ora ngerti percaya, kowe ngerti ora entuke ku ning ndi? Tekan ndi? Segara Kidul. Kuwi sik ngidul neh, Mas. Segoro Kidul sing ngidulne daerah ndi? Ya pokoknya daerah Australia to. Oh, mangkono di siko. Nek ora percaya tak buktekne. Lengen. Percaya apa ora? Gelungan niki nek sing gawe mesti Joget. kowe iki tenan. Tenan Mas, aku ora anu Dadi ngapusi begitu awakmu. plek langsung joget. Joget. Ora percaya. Anu wong kene ini ora Kowe nek gawe ora yakin. Dadi nek sing gawe Mesti joget. kuwi tenan lho. Tenan kowe kudu yakin. Lah sepurane aku ora ngerti katiak nyuwun sewu Mas Kakak. Iya iya. Iki Kita disutrekne ketok kuwi. Gelungan ajaib. Dadi nek iki digawe mesti mesti joget. joget ku tenan. Kowe iki gawe sing pas ngono lho.
Kayak piye to? Kayak piye to gawe kayak piye? Ya ampun, ya goblok ora. Gawe lho. Loh. Ora joget iki ya. Ora. Pokoke nek ucul ya ora. Oh, dadi nek gawe saestu Mas iki. Nek digawe cepet kula jambel iki. Dadi tak tak. Aku sak lirang ati sekolah. Lho piye iki nek tenan nek naranggone Pak Sri Muryanto. Iki suwe-suwe rusak glungan kuwi malah. Boten ora nyuwun sewu Mas. Apa? Jenengan boten pirsa lho. Ngapa to? Sinden iki Nadyanto iso joget, iso nembang ning gadah katiasan lintunipun. Apa? Semua anggota tubuh niki iso dadekno alat musik. Ora usah mbok pamer-pamerne, Mas. Pamer. Engko tenan ku nek sisa wong kene ngerti, mesti nanggap aku ijen. Kenapa kok koyo iso norek kowe iku? Lah iya pancen aku kan anu sak sinden, sak tembang, sak alat musiknya to, Mas. Kok niki nyuwun sewu Mas, jenengan jarang pirsa to. Urung. Lah nek pemusik katen niki nek ketekan niki minder. Minder. Weh. Awakku iso muni. Nggih nyuwun sewu. Ambek diparingi kuping irung paus dengan iki sakit musik, Mas. Weh. Nek kula jabut niki ne. Tet. Tut. Tot. Dung. Tuluk. Kok iso ya? Lah nek kesti Kok iso ya? budaya karo niki pedhot. Alah nek Mbak Duwi ra iso. Alah ora iso. Ora mungkin muni ditet. Tuluk ora mungkin duwe. Dadi wah niki nek dijewer niki ne. Kuping matamu. Kuping. Lah kok gulu mencik. Ora ketok aku. Nek dijewer niki Tet. Tut. Tot. Dung. Tuluk. Wis itu ae. ora mung gelungane, Oh iya. herniane ya kantut. Hernia. Niki didamel lagu nggih saged. Iki gawe nembang ya iso? Nembang Saged. saged. Ya coba. Nah. Lagune apa, Mbak? Kira-kira. Pelok. Pelak, Mas. Belok. Nah. Tet. Tut. Gung. Tuluk. Ditesek ya sarunge nembang ya. Nembang ya. Nek matur sik to. Pelok Mas tet. Ikune gendera tut. Iki opo to ngomong Kesusu. kesusu. Lali to lho. Nek wis nyanyi nembang lagi tariken. Kok lali kowe. Sing lali sapa? Ngomong sik matur, Mas. Sing enak Mas. Kan iki lho Mas, lali janjine Mas. Kali janjine, Mas. Dina Minggu kuwi ta. Dina dung. Tet sik. Oh, cecek to. Ya. Ora anu urut awakmu. Dina Minggu sing tak tungtet. Aku ngatut kening tawang matot ai ket ai tut ngagung ger tolok. Iso lagu apa wis iso. Niku tasik lambat, cepet nggih saged. Cepet ya iso. Saged. Dina Ming tolok tak tunggu tet tut kutot tet tut tut. Wis cara aku iso. Bang cepet kene Cepet urung Mas, nyanyi. iki cepet Mas. Aja sini. Dina Minggu sing tak atung tet. Aku ngatut aning tot awang tot ai tet ai tut nganggung ger tolok tet tut tolok tet atut tolok Mas kok pakai tolok Kae. Aku biamu iso apik lho. wis kowe golek gandengan liya ora Tak tuluk. model iki kowe anu mbok jak gandengan pisan iki malah haus lho Ora cek iki lho. wong edan wis golek gandengan liya Nyanyi musik. rumangsaku kok iso kene iki Kene, di sia-sia Dampingi penyanyi ora? Dampingi penyanyi ya ora? iya to kene iki ben anu ngerti tak contoni piye to nembang sing kepenak Oh dicontoni sih. J Contohnya. musik Musik apa? Kuncinya apa? model anu niku lho anu sket anu iki lho Seket apa to? sing joget-joget iki kan Velocity. sket ya iya iki lho lagune
Skater, Mas. Statue. Statue. Tuluk. Bisa tak Ya iya dah, bisa. statue lagu sing saiki Heeh, ya. no. Sabar, Mas. Aduh, Abang, bukan maksudku begitu. Masalah statue bukan berarti tak makur. Jual mahal dikit karena bisa. Coba kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Yo. Tekmu tokno tekmu. Mergo tekmu saiki wis mambu. Statue tekmu. Lah ya nek statue kuwi Inggrise nek Jawane tekmu. Bang rasa nyampe segala Mas. Ya, Bunjung, ayo Bunjung. Bunjung. Ya, disupati musik. Ayo Mas Jaro, kename. Yo. Yuk, kayak mau berpacu dalam musik. Monggo dipun rapi. Ya, Mas Andi. Nggih, Mbak Bunjung, wilujeng dalu Mbak Bunjung. Selamat malam Mas Andi. Alhamdulillah sewanteng kene Bapak. Sukawilangun. Iya. Kuwi khusus aku tolok-tolok. Ora kenek jane. Rumah aku Kira anak tuluke. Rumah aku tak koluk-koluk. Wong edan. Gandul. Oh, iki Tolok. Jajan aku Mas. Suarane beda, Mbak. Jajan aku Mas. nek iki suarane piye? Heh? Lah iku yo anu kurang ajar. Aku jajan ya. Ojo. Bisa aku. Ojo. Anu Mas Delu ta lho. Arep jajal apa? Jajal sing tolok lho. Pak Cage. Anu Pak Srimur Yanto, mboten nonton kamar elek-elekan to, Pak? Arep apa? Lha iki arep jajal tolok-tolok. Nang nang Mas sithik alon. Wis to kene wong edan. Bunjung penasaran. Kuwi arep jajal pengen jajal kuwi. Lah ya Mas Delu ta lho. Wis to sampean iki ditimbali. Wis to gratis ora mbah bayar karo aku. Ojo. Nang. Wak nek an mbok tuluk-tuluk aku seneni ready. Bilung. Wis tak antimo kae mau turu wong e. Nembang. Iki diaturin apa Mak Cage? Ah. Nembang no. Bebas. Lagi mau rumah tutukne lho lagune. Lagu-lagu Dino minggu rumah tutukne. Velocity. Heeh, Velocity yo kena. Kunjung. Iso apa piye Velocity? Loh, sing kuwi lho. Tak pernah ki lho. Lagu Mbak Mas nadane Mas. Tak Boleh dicocok rada kok. Nah, iki lagu ning Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau. ra iso kowe. piye? Hah? Aku ora ngerti sing Yo iki. anu bareng ngene iki. Anyar. Anyar. Oh, iki. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Piye? Tak pernah. Aku warai. Iya, iya. Telu. Tak pernah Ucap ucap hello pergi kau melambai. harimau. Pakai coba. Misal anu. Ini aja Velocity. model ning. Nek biasanya kan kariman ning. Heeh. Lawas Mas yo. Anu kuwi tak kono Mas. Oh iya. Tak Wis sing kariman ning. Kari- Kurang. Kurang manis. Ngombe yo gula lho. Tambahi gula. Nek iki piye iki sing anyar piye? Iki anu sing iki sing model hari kuwi. Iki Mas dengan pesane Mas iki. Ya. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau. Harimau Malaya. Sangat. Maju pergi Mas. Nah. Nah,
Ben ngerti ya. Mriko Mas. Ah, Dalange ya kudu iso anu velocity Mas. Iso. Ojo mau velocity, aku tolo-tolo kayak iso. Kene Jung, tolo-tolo kena aku Jung. Mbak, Mbak Dewi. Tak kan nolok-nolok aku. bojomu njak ditolong-tolong iki lho. kelakuane ngono ki Mbak. Tak omongi ra kenek lho arep. Aku gelem nolok-nolok sing ngendang, Mas. Iya. Kuwi bang saya ngendangi bang tolong ini bang tolong kan mesti terus ini. Mau webes kabeh. Lah iya. Aku mau. Iki lho velocity lho. Iya, Mas. Tak pernah ucap hello pergi kau Sik. Sampeyan ini ngerti harimau ora? Ngerti? Harimau kok ngene ya apa? Iki welut. Woi. Au. Rodok keren. Aku biasanya orang ngene kok. Kali kon. Ngene. Yo. Mbak Dwi, Tekan peluk-peluk. bojone sampean karo kakian dolok-dolok. Mbak. Tekan peluk-peluk. Ayo jenengan praktek nih. Yo. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau, harimau, harimau. Harimau. Ngono. Iso aku. Aku sih kowe kan iso Iya, digelar aku kok Mas Kangko. iya. Sampeyan sing nyanyi ya. Oke. Tangan loro Mas. Yo, tangan loro yo. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau, harimau, harimau. Harimau malah ya. Sampeyan lagi ya. Nyapa? Iki kayak mau. Iso no. Saya jeneng Iki anak nih. Ijen. Oh, iya. Ijen Pak. Iya iso. Tak pernah ucap hello pergi kau Sik. melambai. Iki macan iki lanang ora banci. Macan. Iya. Iki macan kereng. Oh iya. Macan. Lah kok sare kakek. Iya, ya. Hau. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau, harimau, harimau. Tak pernah ucap Hello pergi kau melambai. harimau, harimau, harimau. Tak pernah ucap Hello pergi kau melambai. harimau, harimau, harimau. Tak pernah ucap Hello pergi kau melambai. harimau, harimau, harimau. Tak pernah ucap Hello Wis to, Ya Jam. urung-urung ini. Urung wayahe Pak. harimau, harimau, harimau. tak pernah ucap. Wis tak tua kok. Yang foto sampean ngesing apa to? Kowe liyane pisan aku suruh ping 5 lho. Sampean pengen harimau gitu. Heeh. Sampean pengennya piye? Hah? Harimau. Harimau. Arep malih. Iso. Kosok malih. Kosok malih. Makanya latihan diambak kali Mbak Dwi. Iya. Latihan iki harimau kalih uluk-uluk. Jadi bar Iya. harimau. Langsung uluk. Mangga Mbak Kunjung ngaturaken napa? Nggih. Ya ora ana pamundhut to Mas Andi, bebas dadi lagune. Oh, bebas yo. Sing campur sari. Gamelan plus musik. Untuk menghibur sama semua masyarakat yang ada di Sukowilangun. Nah, ya. Apa lagune, Jung? Manut, Jung. Sing lagi ngetren sakniki nggih, Mas. Nah, Apa keren. lagune apa? Gigis. Heh? Gerigis. Oh, grigi. Oh, Gergis. Ya, sing naik kono ku lho. Oke. Tapi sama lucu lek karo Mas Andi ki mangane kono. Diomongi melok aku ora percaya. Wes tadi itu Mas. Oh, cocok aku. Iki lab lho. Lepe sopo? Mas Kangko Dwijo Laras ora lep. Dwijo Laras Indonesia Ora lep. mosok to Mas? Ora lep aman. Mau nih YouTube? Ah, ora Dwijo. Oh, yo aman nih. Aman. Tapi- lucu lek karo iki sampean. Tapi YouTube lokal sing. Iki kan nonton bareng. Iki kan kudune aku iki gak iso iki mau. Napa? Lah aku sing kono wis dienteni arep dijak mabar. PUBG. Mangga Mbak Kunjung. Yuk, maka. Eh, Ya, musiknya. Ya. Yuk, jelas. yo! Dwijo Laras Indonesia. Oke.
Menika wonten Mamundut Mas TB karo Nggih, Mas. Mas Hengki. Nggih. Wilujeng dalu Pak Kangko monitor YouTube Dwijo Laras Indonesia. Oh nggih. Saking Tulus warung Tombo Luwe Cikarang. Nyuwun lagu ayang-ayang. Nah, menika transfer 700.000 matur nuwun. Ugi saking Pak Joko Pilang Kenceng ing wonten Madiun. Nggih senengane lagu Lestari. Nah, nggih. Nyuwun saking Taman Sari Boyolali nggih nyimak saking griya matur sembah nuwun. Ugi menika assalamualaikum Pak Kangko, waalaikumsalam. Saking Pak Inandang Gemolong Sragen nggih live streaming nggih nyuwun Lestari nggih. Menika pamundhut Lestari Mas TB karo Mas Hengki. Lestari no? nggih. Lestari. Ah, nggih. Ingkang ngaturke sinten iki Mas? Sapa kuwi? Dua ya. Kali, Monggo, kali. monggo. Mbak Kori karo sebelah punjunge sapa asmane karo ngerti. Mbak Kori tenan. Mbak Tika. Tika. Suarane Mbak Kori tenan. Nyapa Mbak Kori? Lho piye to suarane Mbak Kori apik. Wah, ciri khas. Biasa puji-pujian ning langgar Mbak Kori. Ora ono hubungane karo nembang ayang-ayang karo puji-pujian. Cito, ndasmu kok iso mbeluk iki jane. Aku tak gelungan ya. Aku supir tak gelungan. Ayo. Kalau Mas Engko ayang-ayang Mbak Putri karo anu, sebelah. Mbak Tika, Mbak Tika. Mbak Tika sih karo Mbak Kori yo. Ah ya. Iki Lestari sike. Suwat musik Pak Coro, yo. Hei. Hei. Nah, Mas TB. Nggih. Ya. Mbak Selamat Kori karo malam. Mbak Tika. Pamundutan saking sinten, Mas? Saking kanca-kanca saking Madiun ugi saking Jakarta menika akeh ingkang monitor. Nah, iki mau TikToke mandeg mergo kebenet. Ya wis ora apa-apa. Esuk lek urip neh. Ah nggih, matur sembah nuwun. Mosok Garape gamelan tas musik. mau TikTok kebenet mosok gara-gara tuluk-tuluk. Heeh, gara-gara tuluk-tuluk mau. Niku wau lagune napa? Lestari. Lestari. Disebut, nggih. Saking Saking pundi niku wau Madiun kalian saking Jakarta ugi. Oke, niki ugi wonten awala, Mas. Wonten surat nggih, monggo. Untuk dalang Mas Anem Dwijo Kangko di Nggih. tempat mengucapkan selamat kepada Pak Lurah karena sudah menikahkan putra-putrinya, semoga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin. Minta lagu Lestari. Sami pamripun. Niki ugi wonten pamundutan. Selamat malam Ki Dalang Ki Anomali. Anem Dwijo Kangko. Anem Dwijo. Salam tujuh kangko. Tasis tunggal, Gede Mas. Lestari. Tasis tunggal. Nggih, saking Salam kagem Mas Hengki utawi Nyiliti. Sapa to? Ya paling penggemar. Alhamdulillah dangu mboten panggih Mas, sampean ketok lemu saiki. Oh ya matur nuwun. Sapa to, Mas? Ya paling ya gendakanku. Alhamdulillah sakit pinanggih teng mriki sampean saiki malah sombong to Mas, kok dadi dagelan kondang wis lali karo aku. Biyen ketok apa saiki ketok apa? Iki sapa to jane? Oh, lah kok ngilok-ngilokne ta, Mas? Lah nyapa to? Pintuk surat apa iki? Ora ngerti sing ngene aku. Lah kok ngilokne sombong dan kurang ajar iki. Kowe aja kaya ngono to Mas, gembeng-gembeng roti-roti biyen-biyen saiki. Sampean karo aku kok kaya ngono wis lali karo aku. Sampean biyen sing mulyakne ki aku kok sampe kelakuan. Oh, lah kok ngungkit-ngungkit. Kowe aja kaya ngono to Mas, sampean ku mbok aja ngino karo wong wedok. Nadyanto aku ki rondo ning aku ki aja mbok sia-sia. Nek pancen Gak terima. rumangsamu sampean apa mbok eling sampean ben dadi wong ra duwe dagelan sik rong kondang baru saiki Ngenyek, duwe. ngenyek. Lah rumangsamu apa aku ra nelongso mbak gawe kaya ngono Mas, mbok eling Mas Hengki. Sampean iki saiki sapa? Kok omong iki? Mbok aja kaya ngono to Mas. Aku mbiyen mek tresno karo sampean ki ngopo kok mbok sia-sia. Rumangsamu kelakuanmu apa kaya ngono? Mas Hengki, sombene kok aja kaya ngono Mas yo. Aku iki sapa? Wong wis dipangan bareng kok sepangga omong. Wah, aku apa? apa? Ya. Ya. Lagi napa Mas? Diatur Ah. Lestari ya. Lestari, ya. Gedi Purbo karo kendang Jaipong. Ya, coba kaya apa. Nah. Lestari, Mbak Kori. Nah, iki mau bar tipung dangdut. Monggo, Cok. Lestari, monggo sugeng midhangetaken dados. Lololi lalu.
Surabaya, Bro. Wes rasa dadi arep dadi kurek. Sing dadi ku sapa? Lah katek nyapa? Ya iki wis rampung to, Mas. Udah aturke niki wau. Nggih. Iki tembange apa mau? Lestari, Lestari. bablasne ninggal Tinggal katresnan. katresnan. Nggih. Wah. Lagu loro dadi siji. Nggih. Pikantuk salam, Mas. Saka sapa, Mas? Saking Rama Widodo monitor kali Dinda. Oh, nggih, nggih Rama Widodo. Insyaallah mengko Juli wayangan wonten ing daleme Rama Widodo. Amin. Kepuh Kertosana Nganjuk. Nggih. Ugi angsal salam Saking sinten? saking Hotel Kalimantan Selatan. Lah iya. Oh, neng Bukit Mulia to. Bukit Mulia. Ah, tanah laut Tanah nggih. laut. Kayak kok ora melu nggih ben kae. Apa? Kowe. Tahun ngajeng. Oh, tahun ngajeng. Iya. Ah, ya, Mbak Putri karo anu. Sing urung Mas apa? Lah niki lho kalih niki dereng. Lah niki dereng ya. Ah ya. Kalih niki dereng. Ya, Sing iki spesial pamundhut saka Cikarang Jakarta yang setiap malam selalu monitor. Terus ya meni transfer rek nyuwun lagu. Mas Tulus Cikarang. Lagune ayang-ayang. Weh, ayang-ayang. Yo, kaya ngapa? Diaturi jumeneng. Support musik Mas Joro. Yo. Kaya ngapa? La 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 la. Waranggono Ngesti Budaya Blitar. Wah. Ya. Nom-nom kabeh sakniki. Nggih. Niki sing mau sing menang Sindian Idol sinten? Ya kuwi Diva kuwi. Diva. Wah, luar biasa. Ya sampean derekne Mas Kangkel Duk ya. Penak.
Kowe larang. Aku jane yo melu to, Mas. Awakmu sejene idol? Sinden idol aku melu. Nggone anu Umes teng mriko to. Unes. Unes. Umes. Lah kowe entuk juara ora to? Nggih telat kula Mas. Telat mlebune. Nggih. Pas daftar kula kan daftarnya teng apotek ya. Ora gathuk no. Kowe iki nyontek kowe kok daftar oleh apotek. iya. Mbak Putri. Tembange Sing dalu. Ding dalu Mbak Putri. Bulurah menika. Bulurah. Mas. Bulurahe. Nyiliti. Alah. Saiki sibuk Pak usahane. Sapa? Sukses bulurah kok. Heeh. Saiki wis campur sari. Campur sarine sapa ngerti iki ning ndi. Sapa nanggap. Sapa ngira. Sinten-sinten. Nggih. Sapa ngira. Sing niki sinten asmane, Mbak? Oh, Mbak Ida. Lah iki yo Mbak Farida. Mbak Ida, Mbak Ida. Ya. Wah, kaya kembar nggih. Rajake saya Mbak Putri. Niki lho, lawak loro digatokne Kakang Adi iso suwi-suwi iso mbledos lho iki. Mula jenenge diganti wae. Ganti napa, Aja Pak? Andik TB karo Hengki aja. Gareng Kakak Adi digawe jeneng sing mirip. Kae si polos, iki si pilis. Sipilis. Tuk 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 tuk. Jane yo lucu cocok lho ngene iki ya. Nek rejarjane krungu ora to? apa? Jenenge iku nek apik Dijenakne dalang ki paling gak jeneng ki mesti iso kondang berkahi. berkahi. Gandeng kula niki kakak adik jenengan paring asma napa? Si polos karo si pilis. Si polos karo si pilis. Rumangsamu apik. Wis seneng nek si pilis. Kula raja singa mawon. Wih, parah. Lah mosok si polos karo si pilis. Ya. Oh, dagelane penyakit. Yuk, ayang-ayang, dados. Hati kangen sini tengia nang nyawa aku kowe lapo katresnan kang masong terus kajalo ojo selek katresnan pancene rasa kuwi akeh pacoba. Seneng bacuke nggon gara-gara karo Mas TB karo Mas Hengki. Heeh. Ngestoke dawuh. Yo, netepi jejiban Gatut Kaca Rabi. Ya. Gandanyo sekara gadung.